Aku lagi umon ganong ini lagi umon aku ganong segala jeput ini gua lah tahan gua gitu loh alah ya gua loh iya lah yo apa lah ya lah gua marah iya yo was gaul lah ya tadi ganongannya gaul aku bilang sekarang lah yo model baru sayangnya tuwek orang payu lah yo aku dhewe yo tuwek lah yo was
Sikilku kena sarung ya coy. Ayo, awas. Atuh. Ya tidak. Apa ya? Juga. Mak selalu. Lha apa nang kene? Kok ditangkap nek kesel iki lho. Ditangkap sapa? Bapake. Sapa? Bapake ya? Sapa jenenge? Karo. Lho. Ora tok undangan aku. Lah ya piye? Bapake piye? Tapi apa? Kene semangat kowe gak ro. Apa ayo? Didelok pane lho iki. Endi? Ora nek. Oke, ngono. Ora. Ini kok. Langsung ngacung sing dhuwur. Di pane. Masa iku pane? Gorek maleh. Endi kok? Oh, kono ngedono tok. Lho, pane sapa ta jenenge? Piye? Apa, Bu? Sing dibayar sapa? Apa kok dibayar dhewe iki yo?
Lho kok wis dibayar? Wis dibayar. Wis 20.000 tok. Wis 20.000. Ya, wis 20.000. Panjire goblok. Panjine, aku urung to. Wis dibayar. Wis. Aku urung. Aku urung. Aku urung to. Saiki wong 20.000 wong loro lho, Dik. 20.000 wong loro. Sampai wong loro berarti ora iso mangan. Lebih. Pintar ambek kowe nek ruwane metu kok disalah. Tenang, kamu siap. Matur kok parani lho. Lah wong baru mes terus. Ora nek wis. Oh iya, halah. Kudune yo paling ora salto dhisik. Oh. Yo salto ping 10. Ping 100 dari arep sedoma ping 100 omonge. 100 ki balung menungso ta balung kirik jane. Lah loro-lorone. Loro-lorone. Loro-lorone piye to? Lah yo kire iya balung kurso ya yo. Dosa. Dosa. Apa? Salto sing. Kenapa no? Iki lho kok salto. Salto. Iki wis salto sapa? Iki wis salto sapa? Sing salto sapa? Hah? Sing kon salto. Iya. Kowe. Sing salto sapa? Sing ngangkon sing di omah bapake. Apa? Lagi aku ngomong gak aku mos. Iya. Salto. Dasar tekoki. Dasar tekoki. Dasar tekoki. Lah yo, kita juga lho. Engko nek bener. Hah? Kowe gak bohong. Dasar. Tekoki. Dekoi. Nggih. Pak. Pak. Iki sikas tiket salto nggih Mas lebih nggih. Enggak usah, Pak. Iya lho. Jajal kok kok kon salto. Ndi to Pak iki? Kalau agar sae modal-modal. Oh niku. Lah sibuk ngono ngaku salto ndi to? Ora sibuk kowe ngono mau. Pak. Yo weh. Oh, Pak lho dulu kan gaya tamu lho. Ora dia kok ngono. Sing nangkep iki jane gak kene. Apa? Buke lho sing ogah. Iku buat alah iya. Alah, iku bukan bro. Lho. Oh ya to. Aja kan ngomong wes. Ayo. Sopo sing ngakon tak jane? Yo beni. Sing ngangkon bapake kalau kita itu. Wong lho sibuk. Bisa mesti sibuk nyali yo mau kan saurunge sibuk kowe dikok. Lah apa aku bantu Kita itu suka ngobrol ke saltone kon ping 100. Wis 100. Heeh. Salto dhisik. Gelem mau. Tak cicil sesasi tapi. Tak kon sing permintaane di sini to kowe kok salto ora disirah. Hah? Kon ora disirah. Wong satu disirah. Contone iki. Ayo. Nah, Contoh. contone. Satu nganggo sirah Nganggo sirah. Nganggo sirah. Loh, Contoh nganggo sirah itu piye kok iso? Kowe. Kowe iki aku takon ngono nih kowe lah. Lho, rambut kowe kok meni ngene kok. Lah yo. kuwi apik Bing. Kaos. Bing. Kaos. Bing. Kuwi apik. Apa? Apa ngono nek kok datang kok penting. Lah yo isukun. Contone Soto satu gusira piye? Gusira. Yo kowe jarene apa jenenge premane kene. Lah iya. Terus. Tuh. Kayak piye? Ayo kan satu gusira. Ojo macam-macam wong kuwi lho bingung mah cecak lho. Apa? Dua. Iya. Wong nek cecak lho. Tauran ah. Heeh. Iya. Ayo satu. Satu. Gusira bos, gusira ya. Langsung bunyi lo. Alah. Iya. Maksudnya penghuni nganggo sirah aja tangan tek-tek. Iki apa dhewe ora subut terus sembilan. Aku kok wadene apa? Salto. Kok wadene apa? Tek-tek. Kowe ngonoe berarti. Kowe ngonoe. Ngawur aku ngono. Makasih lho. Rek makasih to kowe. Lah aku mau dhewe munyok. Mau. Bermasalah getilang abi bro. Bocor sore. Cewek, pakai kok. Kusira. Lah, ngono apa? Ngono Bentar. Tujuli sik. Miranda sup. Tujuli sik. Bapak ya, Le. Ada mata dong. Kurang uculan kuwi. Sing
ngarep lu tujuh sih. Nah. Nah, kurang. Lah terus. Wes ngene iki. Tas B tulisnya tas B. Kopo matamu. Ini ngono ki mata mobil lho iki. Mata mobil lho. Kira arti tas B iki. Mulai sekolah sing dibawa jero lele. Kira arti kok tas B. Tas B ku dientas kabeh. Lele. Ojo uplas-upus kok ae. Mulane adzan salat. Kowe ora adzan ning warung lele. Coba. Aku Kowe iki tunggalmu ning warung dah lho. lha apa? Jajan nek wong ngandang ning warung kali ning warung lah. Lah aku nyicil kok lele. Hah? Nyicil. Wong iki jenenge Hah? piye. Iya nak iya. Ada sholat ngomong. Asar ya ada asar. Sholat ngomong. Kok kabeh ora ki kabeh ini lho. Kabeh itu apa ora? Salah. Andan. Ora. Andan e warung. Andan ora. Ora. Lah ya tunggu ngono. Lah yo. Ora. Ngapa Ramadan kok kobok apa? Sapa? Lah Wong iki dhewe kok salah kok kopake yo. Kowe Grandok. Pak sapa? Grandok. Piando. Kono ya? Hah? Lupa. Lo. Pak iki. Sapa Pakku? Piando. Pak Dino lele. Pemanasan. Ayo itu. Nah, ayo. Loh, situ ora. Ayo. Soere lho. Situ ora. Ayo. Yo lo dari bener ka. Ingat kowe ayo. Ya ayo. Iki ngono digeden awak ora iso salto. Dia ngomong ini gede awak itu buyung ini gini. Hai cecok. Barbarane ora iso. Iso. Lah Iso. satu nih. Wajar. Bing, kalau mikir lo, Bing. Mikir. Hah? Kali pitu ngono kok. Hah? Lho kowe contore. Jare kowe aku gak iso salto. Lah kok piye? Umumnya saya kecil sih itu lho. Kuwi ra tau main iki dadi lali aku gak kowe piye. Ayo. Kero kuwi. Kang Ayu saudat. Aku udah sudah. Par sing request iku bubae medhut kok parani. Salto medhut biar sawer. Oke, ya. Salto se. Salto se. Alah, salto urung kembangan itu. Hati-hati lho. Kowe iki cek Joko. Sudah. Sudah kok. Sudah kok. Ah wes, ayo wes. Aduh. Sing hati-hati nih bal mabuk. Sido. Ini balik nih kalian ngono. Lah yo, melawan dong kita dong. Iya. Untuk kue. Kalau apa bisa ntai morai
Bu, apa Bu? Ah. Itu. Apa? Wong saweran 10.000 njaluk foto barang. Apa-apa lele. Kayak kok difoto, digedeno, dipajang. Berita kehilangan gitu. Aduh. Wes, oke. Ngono kok. Alto ah. Kuatir apa? Apa yang lu? Kita gini ayo. Ayo. Lalu guys, sabun katoran jadi kawawon terhotelipun buatan tahri bujanganom sinaran kalan pagiyupan Sri Barong Satri Dehupi guys Kateraton jadi kawawon